Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bentar ini aku. Eh. Masuk, Pak. Medisi. Pedang mule, oh, pengen kebelet mulian ngono. Ika nek gak diceluk ya gak mule. Celuk aku. Diri dulu, ngene wae dulu. Oh, no wis. Pokoke jenengan-jenengan. Boleh mari aku ngasih. Assalamualaikum, Pak. Anu. Bae. Bae sapa? Assalamualaikum. Aja jer-jero. Aja. Sama-sama cuma. Anjing itu jeng ini, Pak. Tak jauh sih terima kau lah, Pak. Loh, ya kok jene iki? Iki nang Mbak Pati. Jeneng duwe sawah. Arwai. Nang nang budal iku. Ana budal ndelok ae kowe anjene nglirik ae. Emang nak kopi. Langsung nyengke pe ngono ae. Dar kopi ya, Man. Eh? Dar kopi ya. Wis ya. Kapan wingi ya? Mantap, Bro. Ya kene. Mocel, Bro. Api.
Kena bro, lo ni bro. Oh, bulan ni kena bro. Bonus sih bro. Kena bro.